Wis pokoknya nikmangan ini langsung set menus meneng kabeh ngerti-ngerti wis blas angin bersih cemerlang tanpa menggores termasuk kameramen dhewe ya ini belum ya. Mesti dilewati kene iki makane nek gak melok ngoyok ora keduman iki gitu. Kok Mandore wis teko iki. Kok padere. Janjane Pak Inka pisan iki berbeda lho. Iki orang nganggo nulis menu soalnya bandare pesen satu hari sebelumnya. Jadi orang nganggo umek perkara menu, nulis menu pesene apa ini begitu datang personil lengkap langsung menunya keluar satu demi satu. Jadi ini meja iki mulai tersedia. Nah, dianterin satu-satu. Nah, kayak sik cocokan sik kurang apa ngono tok kayak. Nah, yang
kaos putih kayak dari bandari hari ini. Pak Christian. Menu sudah lengkap? Saya tak incengi saya iki barangnya apa wae? Ya. Iki fuyung he. Sosis gulung Korea. Iki ayam HK. Apa? Sapu tahu seafood. Terus kalau baru di tempatnya. Ayam Nanking. Oh, ayam Nanking. Samtan. Masak sayur asin kering. Menu wajib iki. Wes langsung meneng-menengan ora usah disemprit 1 2 3. Liwat jam mangan iki. Angger wayah mangan mesti di atas jam mangan. Dadi yo laparno wis memasuki tahap tidak terkendali. Nyatane dosa banget. Langsung set. Wis pokoke nek mangan iki langsung set wis meneng kabeh ngerti-ngerti wis blas-blasane ini. Bersih cemerlang tanpa menggores. Termasuk kameramene dhewe ya. Ini belum iki. Mesti dilewati kene iki. Makane nek gak melok ngoyok ora keduman iki kok. Pesan khusus kan bayar dhewe dadi ora sida. Iku dia di melok digoreng, ora digoreng ya ora tekan kene. Kowe dijajali dikelompokno ning piring sik lagi ikut ya. Pokoke dijajali sedikit-sedikit biar tahu rasanya. Wis ditutono sik lho, ha iki makan kuwi. Wah, wedeni wong kuwi. Wedeni wong ya makan iki pokoke dikelompokno sak piring ini ben sampai penuh ini. Lagi dipangan. Mulai jas. Pokoknya sing jenenge mangan iki mesti kudu sehat. Jadi ben mangane seneng. Mangane dadi enak. Nek sing jenenge mangan awake kudu sehat. Iya. Dadi iso mangan. Dadi iso mangan penak. Mangan iso penak, bener. Jeneng mangan dia kudu seneng, jadi ben rasane dadi enak kabeh. Nek mangan ora seneng ati ne, yo ora enak kabeh. Ben ora usah ngoceh, kabeh padha meneng kabeh. Tapi nek ati wis gembira, seneng, yo tetep enak. Padha inget-ingetan ngene tok. Ya terakhir mangan enak nang ini, gak enak kebangetan ta ya. Atap. Iki santan kaya asin kering. Santan nih. Tuan-tuan,
piring nasi, sendok utuh. Panganane sing entek. Isine wis langsung bersih ya. Clean. Clean. Hanya minum, minum isek menampakkan kehidupan minum. Karena ben sambil cerita-cerita lho, iki tak cukup isek lho. Salam kangen teman, Gusti tansah paring berkah. Amin. Amin, amin. Terus ini agenda berikutnya kemana? Agenda berikutnya nyemplung hotel turu sih. Aku lagi golek batik. Golek perbatikan. Biye-biye ini tahun depan, ini tahun depan temanya engkel-engkel. Iki wis urung tiba iki mulai ngerancang nih reuni tahun ngarep jeng. Ojo ngantek Desember soale wayahe kampanye. Susah ya urip iki. Tonton terus ya lur. Panganapi channel cepuk. Wis urip seneng terus lur. Isine mung seneng rame engkel-engkelan. Februari ini semangat. Mawari kerto, sesuai waktu di Brokoli, di 3-0 di Ponpot, di 3-3-0. Tapi ya, begitu kena panas, cerita oleh borong kembang to omah dadi open-open. Iya. Dadi open-open ya, so. Ngono ya. Wis sayonara. Bubaran, kabeh. Ayo. Dadi.